Jagat raya kalingono ukir lan samudra ora ning aduh tadi ati selawase Idam Sari. Luar adate menika caping gunung lho, ya pembaruan lho. Gantos menika. niki nganu napa niku gending ingkang napa filosofipun kesetiaan. Idam Sari menika nggih, Pak. Nggih. Oh nggih, nggih. Dalem suwun mugi-mugi masyarakat Kabupaten Madiun tetap setia kalih kabupatenipun. Amin ya rabbal alamin. Priyantun niku nek pun setia napa-napa dipun sukaaken ngoten. Leres Pak Bupati niku. Pas. Terus insyaallah kagem kebaikan Kabupaten Madiun masyarakat Kabupaten Madiun insyaallah tetap gotong royong bangun Kabupaten Madiun. Amin. Matur suwun ya. Nggih. Nalika nira ing dalu atiku lam-laman sira